Sumliyaning kutha panaraganipun saking kutha Bantar angin ganipun saking Prabu Klono Sewan Dono. Ocap carito. Kala semanten wonten ing Kadipaten Bantarangan ya ing Kadipaten Kutha Ponorogo. Wonten Kang Den Bagus Prabu Klono Sewan. Ajanipun Kang Prabu Kerto Nagara. Ijo. Widak ini saking kutha Bantarangan kuthanipun saking kutha Ponorogo. Den Bagus Prabu Klono Sewandono. Derek kediri sowan ing Kadipaten Kediri wonten Kusmani ingkang Dewi Sangga Langit. Ajanipun Kang Prabu Kertanagara. Para raja kang para mantri kang sami nandhang gandrung kapirangun. Kuwastanipun kang derekaken dening Kang Patemboyo kang Raja Kediri. Katindakipun Kang Raja wonten Kang Kusmani Ayu Dewi Sangga Langit. Para raja kang para mantri sami nandhang gandrung. Dera Kendiri Patemboyo kang Raja Kediri wonten Kusmani Ayu kang jemedul wonten ing saking Prabu Klono Sewandono.
Nopan si Raja Bluk.
Tepuk tangan ye. Labala. Nyapa iki? Bocah cilik diudeni wedi lho. Ayo. Aduh. Ya ampun ya Allah. Kok iso koyo ngono? Ya Allah. Kir. Apik topeng malu Kir. Oh. Kandhane kok. Sik. Kabel. Kancane Brai ganteng-ganteng. Lapo kan badut iku. Sing iki dawa. Oh iki dawa. Mo lho iki yo. Piye? Kancane ganteng-ganteng Braine. Ganteng-ganteng? Heeh. Awakmu ganteng? Ganteng. Heeh. Aku ganteng yon. Kon ganteng. Iya. Takok masyarakat kene ganteng telek. Oh jare ibuku ganteng kok. Kula niki ganteng napa elek? Krungu aku. Kupingmu iki lho bukaan goblok. Lho. Brai kene iki titik tergantungku yo nang kene iki. Titik tergantungku. Oh ngopo? Kon ganteng. Iya. Ganteng nek mingkem. Tunjukkan gigimu. Kayak garu. Ganong. Lah iya Menghibur. menghibur. Kon mari salto. Salto. Lapo dicepot. Ganonge. Arepku kan salto. Heeh. Gawe ganong to. Heeh. Lambeku gak abot. Tak cakocek merucut. Kon iso ta gak? Lah iya, salto ngono kuwi. Kayak nopan. Ayo. Lah siapa berani? Loh, siapa takut goblok? Dikir ngono gowan. Oh iya. Gowan dikir ngono ya. Jan ganteng teman iku. Siapa takut? Ya siapa takut? Melok. Lah melok. Salto ngono kowe. Iso. Iso. Lah iya, kaya kanca. Iya, mlaku ambek tangan. Iya. Lah wong gak usah tangan aku iso. Lu. Kon gak iso tangan iso. Gak usah tangan. Tidak mlaku ambek tangan. Yo. Gak usah tangan. Temen iso. Lah yo ket mang apa gak usah tangan. Lho. Jayan. Iya goblok. Rene yo. Ket mang mlaku gak tangan sih. Ambek sikil kok. Iya, ro mlaku ambek sikil jenenge antraksi ku mang. Mlaku ambek tangan. Si pan-lapan terang sini. Atraksi. Aku karo tangan. Mlaku karo tangan. Awakmu, aku ket mang lo gak usah tangan.
Badres nyapo. Rene. Badres gendeng. Rene. Kate ganom iki Badres. Kate gak ono ah. Wedi tak bully jare yo. Ayo atraksi. Heeh. Temen yo. Temenan. Yo. Aku iso temen. Iso temen. Enek embel-embele tapi. Hah? Embel-embel. Rene. Badres, mulai Badres. Ayo. Atraksi. Tak tunjukkan kemaluanku. Lah apa kemaluan? Kemampuan goblok. Ayo. Ayo tunjukkan kemampuanmu. Oh. Lo. Ker. Metame jabang bayi lanang wedok lambene lho. Cangkem kok cangkem suwek. Rene yo, aja medene rek cilik. Untune kayak garune brojol. Kayak brojol. Kon asline nduk kono goblok. Balik, butuh garu iki ono. Ayo atraksi. Heeh. Kon iso tagak sih atraksi. Iso. Mari atraksi. Mangan kakekmu ngono. Mau mangan lumpur. Ayo pokok Mas. Daker. Manusia banyak gigi. Ayo ngono sih mingkem. Lah mingkem. Untune kaya mingkem. Hais. Iya. Ayo. Daker, beri oplos tepuk tangan. Yo. Tahun baruan rek anak gubernur rek. Anak gubernur tahun baruan ya. Wis salto ning kok ae. Heeh. Dhewe kan ditunjukkan pengganong. Pengganong kudu serba bisa. Iso apa ae? Enggak ada BPKB. Sertifikat omah. Kon niku apalmu tangan tok ngono. Lah yo mekar tumpuk telu. Oh, gak yo iso kabeh aku. Lho wis. Kemampuanmu Kir. Kemampuan. Heeh. Iso nyanyi? Lah yo nyanyi kok. Iso? Iso tagak? Lah yo nyanyi sih. Yo. Alah mengi digowo. Wis. Nek nyanyi awakmu wis iso. Iso. Heeh. Awakmu kan jare winginane mondok. Lah yo pengenane mondok. Pirang tahun? 5 nek gak salah. 5 tahun. 5 tahun. Heeh. Berarti kan wis hafal kitab suci. Lah yo kitab suci iso. Sing digoleki Sunggokong. Opo iku? Kitab suci. Qiraah. Lah yo badokan iku bendino. Lho, kon Yo. Lho, mangan apa? Ayo qiraah, ayo. Qiraah. Yo. Waduh. Yo jane lungguh.
Kurma di atas 4 ya kawan-kawan. Air zam-zam. Aduh, kayak wong dodol. Iya gak ngono nek kon kecengkal wetengmu, gak iso lungguh. Wis lungguh ngono ae. Qiraat. Qiraat sih. Qiraat sing kusuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dangkrik. Jawabane iku Allah ngono lha apa kok iku api. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ngono. Alif fathah alif kasra'i alif dhama'u a i u. Kan jawab. Kono Aku ae saja. Hah? Wes aja kira ah. Kenapa? Kok sidana ae. Kok sida? Kon iso? Lah. Repot. Roma bengi Apa? tanggapan duit ambek Banjari. Dua tambah jari. Modelan gue betul loh. Wes kok sidana nak. Kok sidan ke derek sedaya? Iya. Kasidan ke derek sedaya. Tabuhane iku terbangan dung teng dung teng ya. Dung teng dung teketeng. Lho, lak nyanyine ono ae. Pokoke angkatane ya salam ngono. Dung teng teketeng dung teketeng. Apa iso? Dung teng teketeng dung teketeng nabe tang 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 gak enak. Aduh. Oh. Wes ayo. Wis ah. Ayo. Ya salam. Dung teng dung. Ayo. Wes. Selalu ala Nabi Muhammad lu goblok. Iku gak selawatan. Iki qasidah. Kok sida? Qasidah iku lagu narsyd, lagu Arab. Kon kok keminter. Lah wong kene jebolane pondok. Pondok apa? Pondok bersalin. Nopan goblok lagi. Ya salam. Dung. Wallah abang berqiqas barang-barang datang hujan yang amat deraslah terkejut abang berhairan karena abang belum pernah ke sana. Berdarah abang di pandai tanah lalu aku bertemu dia di jalan. Disorah aku karmadi hamakin daking onda dengan sayur kon. Qasidah. Jarimu qasidah. Lah yo sokidah. Sok jebul sayur kol. Sayur kol. Utune getiin. Kon iso tagak qasidah. Sida. Iku jek jingle. Jingle. Iya, gurung refe. Ono repe ta? Kon iku kesusukan tuman Agus dikeplak. Lagi sayur kol. Gurung mari, Bang. Durung ta? Tutukno. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Hei. Ora kumpak belas. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Hei. Bulan Qudah lama harub rahma warnanya hijaquni qalabu hamrah muda dan biru malatu samba
Kir. Kemana sih? Kosida. Adune meletus Balon hijau dor. Iku lagu arek cilik-cilik. Lah terus Iki ngono versi Arab. Nuansa Arab digawa nggone kosidan. Kudu nekol-kolae kudu tepak. ya apa? Meletus balon hijau dor. Kol-kola. Kol-kola. Enek-enek lagu Jawa digawe kosidan. Ono mana? Enek maneh Lagu Jawa digawe kosidan. langgam. Lho gak kosida. Kosida. Iki temae 17 tahun baru. Didongakno. Muga-muga sing 2015 piro? 2020 biyen-biyene remek. Saiki nemen. Nemen kakekmu ngono. Nemen ndang mari remeke ngono lho. Didongakno. Wis mari. Utang-utang sing 2020 wingi muga-muga ndang lunas. Lunas. Biyen lunas sih. Saiki ndang ngenyarno maneh. Wis lunas e. Lunas. Mari ki ono maneh. Ono apa? Gedung merah putih ku. Lho iya, kena gawe gadekno BPKB ku yo. Ayo, kon iso. Iso. Ayo. Lagu diganti Jawa. Iki sakmene kae iki gak ono sing sangu kabeh ta. Jane kosidan Gus, jenenge Gus. Gus apa? Gus Bir. Ayo. Ndang kake. Waktune. Tabane pancet Mas. Oh, tabane pancet. Teng teng dungeteng. Lagu Jawa digawe kosidan. Iya, lagu Jawa. Suarane nanti dake. Entek. Kena mau bengi ya battle. Iya battle. Drum band yo reok yo banjari dadi situk. Ayo. Ayo. Asik. Atas. Woi, tariin. Oh iya, ayo. Oh, si Toto. Biru ya. Nah. Wes ah, wes kene ae. Cik. Ayo Kir. Wis. Nah. Cek lo 1 2 dicoba Oh. cek es teh Iya iya es iya. teh. Bismillahirrahmanirrahim. Iya iya. Lah yo. Enak. Tabuane pancet ya Mas ya. Dung deng deng. Sallu ala Nabi Muhammad. Debian wes tabukake wajah tali sakotange nanging saiki kok ilang sak slirane. Lagu Jawa Jawa digawe kosidah. judule Tali Kotak iki. Iku aja Jawa sih. Delokna, Jawa digawe kosidah. Ya. Dek biyen iku apa? Basane apa? Dek biyen. Basa Jawa kan. Pinginane. Dek biyen kan Jawa. Digawe kosidah. Dadi dot. Biang wes tak bukake Terus. Wujud tali, bukan wawu. wujud tali sakotange. Iya iya iya. Ya kan? Terus. Saiki karek nune. Nanging saik ilang sak slirane lunga menyang andi tanpa pamit ra ngabari Iya iya iya. dengan dia aku ngole iki Apa sih? lapa Terus iki loket mange. Wis rene. Wis. Aja suwe-suwe. Waktune dibagi. Waktune dibagi. yo aja suwe-suwe yo aja lucu-lucu Ya. gak ono sing nyawer Ana paribasan, krepek gedang, Godho telo. Sidik dang. Mbokmu bongkok kakekmu ngono ah. Padha krasa. Padha krasa. Heeh, didongakno masyarakat kene sing delok-delok rene muga-muga rezekine akeh. Amin. Sehat walafiat. Amin. Didongakno Dongakno ndang
wisata. Wisata gunungan iki muga-muga tambah jaya. Tambah jaya. Heeh. Iki lapangan tambah ombo dadi Tambah- pucuk kono nganti pucuk kono. Alhamdulillah ngono iku. Iya. Tambah rame iso Tambah nekakno jaranan maneh. Iso nekakno jaranan Iso maneh. menghibur. Iso menghibur. Mm-mm. Aku usul Mas sing gawe apa sing mengelola iki Apa? nek iso jaranan, banjari, drum band dadi sitok muni bareng. Kakek ngono ah. Ya kedabluk. Wis. Ayo ditutupno. Tutupno. Arek-arek jek wakeh. Arek jake. Atraksi. Atraksi mana? Ayo pukul Mas. Iya. Tepuk tangannya mana biar semangat deh. Wah, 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 wah. Eh? Ayo. Wah. Dikondisikan mulutnya, ya. Dikondisikan mulutnya. Kondisikan mulutnya. Lah.